Selamat siang nih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Berjumpa lagi nih ngene konten Mbahing. Ngene iki goleki Mak Jas esuk ki tak telepon gak iso. aku tak nomen Mak Jas Mbak. Dek Dewi. Pengen nggone Mak Jas sik. Duh, Tan. Mak sampean tak goleki, Mak tak teleponi, Mak. Tak telepon, tak SMS, tak WA. Ya Allah. Penting iki aku goleki Pak Silo barange. Ayo. Ayo, Mbak. Mbak Romi yo goleki iki. Kandhane yo Mbak wong iki golekane wangele ra kaprah. Dek Susi ngono ki dipikirane aneh-aneh, Dik Mang. Tak gawani pempes ndak atek katot pempes. Iya. Tak goleki jenenge tak telepon. Papa Silo enek apa ora? Oke, siap ayo. Ya wis ndang aku pengen goleki papa. Wong kok nek kandhani penting kok golekane kok angel ra kaprah lho iki pemirsa. Mbahnya enek. Mbahnya. Mbahnya ada enggak ya? Walah dek emosi kan lho. Panas ki lho, Bu, panas. Wis ben esuk-esuk goleki Mak Jas lho, golekane angel pemirsa. Ditelepon. Memang gowo pempes, Bu. Saiki katot. Maksudnya Dek Susi katot apa melok ngono kan dipendem dulu ya nggih pemirsa, dipendem di tanah. Apa Mak Jas melok menjero ndung kari lemah kok ditelepon gak kenek. Apa lah iki lho Ibu ning kene. Mbahnya omahe tutupan iki Mak ketoke ya ora enek iki Mak Mbah Nyai. Tandurane Pak Lurah megake Dik Dewi mang cerita aku pe masak Mbak, pe masakno wong tandur ngono. Wis pokoke sampean karo mbahnya tak diboking Mbak Indah untuk acara. Engko tanggale tak dono engko sik. Papa ndi ya? Papa iki. Bangun. Lek gak ya sampean bisiki ae ya. Pak, klengkenge Mbak Yun wis rubuh. Sampean resekkan terus sekalian ngisor barang diresekkan. Dik Susi dodol rokok. Anune Kinara, acarane Kinara, kok tak dono tanggale. Ndi lah Mak tanggalane sampean ndi? Ayo. Tak ambilkan ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak wis bar bau Mbah. Bar banjir gede pemirsa. Ya sik, iki Mak Jas kuwi kursi, Mak. Oh. Enek kursi barang sik. Kursi kecemplung pemirsa. Endi? Kene kono. Kae. Kursine wong kecemplung. Kursine wong. Wis aku tak nganuni tanggalane Mak Jas ya. Ki berburu neh ki judule. Ngono, Dek. Wis ketemu pemirsa. Kenapa Mak Jas itu tidak bisa dihubungi? Ternyata nganu rapat dulu dicari orang pesen ketan salak. Ya digoleki Mbak Indah barang. Gua acarane nino. Iya, tanggal kuwi tadi nanti tolong kandakkan mbahnya. Ben sampean mbek mbahnya ora diboking masak orang. Mak, enek bong ora, Mak? Dek Dewi Pak Utoyo nganu pesen bong, nek enek bong Mbak Yun ngono. Enek sing tukul apa ora, Je? Enek kuwi ya. Iya. Kan dia wis luas wis kados kan wae. Wis Oh, lha terus piye? wis luweh. Kok napa carane masake ngono. Daging apa ayam apa? Lah aku iku ngeroh, engko aku rung ketemu Mbak Indah.
Oh, ini banyak apa tuh? Coba kita lihat. Iya. Buah naga. Ini buah naga. Ora enek buah ning kulkas enek siji lagi wite ning kene. Dalem. Gak. Walah godhonge gedang. Embah nyaman kae lho. Kemangi. Ora, Mak. Aku suwi yo Mbak Yati gak tahu dolan rene sesekali cah. Amin Mbak, amin. Amin pandongane Mbak. Amin Mbak. Muga-muga sampean yo. Wis tak dongakno putrane sampean Mbak loro-loro ne kabeh iso ngangkat derajate sampean. Iki nggone Mbak Narti. Nggone Mbak Narti madhep ngulon. Wis nggo mama kuwi. Gak roh yo Mbak kene awake dhewe wis pokoke berusaha. Amin ngono. Ngene iki yo Mbak Indah, Mas Dimas, keluargane Mas Dimas, Mbak Yati wis diewangi-wangi makarya ning nggone dunia nyuting-nyuting ngene iki lho kerembukan kae. Rapat kae lho, rapat kae lho. Bu, Mak Jan buka satu kerupuk. Oh gak, Mak Jah gak kerupuk, Mak Jah iki tok tempe karo daun bawang. Masakno papa silo. Sing ora 50 nih enak. Sik, nya Mak Jah, Mak Jah telepon. Teleponnya. Halo Mak Jah, halo Mak. Halo Mak Jah. Piro Mbak Mang? 16. Wes. Aku nggak konten guys. Mbak Hiki kepengen sayur. Aduh. Asem ora usah nganggo lombok. Aduh. Mak, Jose. Lah Mak mek jos ngene. Mak Jah tak syuting guys. Iya. Wes ki sampean males tambah no Intan ki sisanya. Ya, iya terima kasih Mbak Intan. Sama-sama Mama. Nah, tempene ya ora enak nah ya jatuh sik Mbak ya. Tempene Mbak Yati ki tempe induk lho Mak, ki kletus-kletus lho Mak. Aku seneng kok Tempene Mbak Yati Tempene Mbak Yati kletus-kletus. Kletus enak tempenya. Mbak Yati ya sepurane. Nggih matur nuwun nggih Mbak Yati, nggih sami-sami Mbak Yati. Ngekeres Mbak Yun ora. Iya. Ora. Mbak Narti terima kasih. Wes go Mbah Yi tok, Mbak. Ceritane Mbah Yi pengen disayurno asem tapi aja nganggo lombok. Gur brambang karo bawang, uyahe saithik wis ngono tok. Gepreki laos, dong salam wis. Saithik aseme. Asem, Mak. Menek asem, Mak Jah. Piye, Mak? Ayo menek tan, menek ayo. Iki jenenge asem cempaluk, nek dienggo masak kuwi segere ra kaprah. Lho nggih pemirsa. Berasal dari wit asli nggih pemirsa. Wit asli. Dari wit asli. Lemak. Gelas pemirsa. Iki jenenge gelas ngene iki. Untuk siji. Oh iya. Geles. Pernahkah pemirsa masa kecilnya dulu undel ning ngisor wit asem, sinambi golek asem untuk sak tumbuh? Itulah saya. Angger sasi poso, walah undel obat karet kuwi to, renteng-renteng wong akeh. Mbek Dik Susi barang nek Dik Dewi gak tahu dolan-dolan. Ya. Makasih, Mbak. Wes, kuwi jenenge cempaluk. Eleng dik cilikku dik biyen lho Mak ngene iki dolanan apa karet mbek Dik Susi. Mulih sone ni Pake. Budal sekolah ora malah nganu. Dik Dewi ape masak mbok apa mbok dienggo ngirim wong tandur. Wis, sing Dik Susi masak karo Repa ape dienggo syukuran ning langgar. Cuma ya kang Pak Godhong urung kuwi. Awan-awanan. Wis Mak cukup iki. Wis cukup. Wis ya. Asem cempaluk. Wis matur suwun, Mbak. Apa? Oh ya. Panen. Tomat. Wis sakmene iki kecuten Mbak Yati. Mbak matur nuwun ya Mbak ya. Lho, tan ayo tan wis entuk sayur-sayuran ki lho. Sama-sama Mbak. Nggih. Tak kene tan. Ki lho tan. Ayo, kasih Ibu bawa ayo. Ngene lho, taltil. Iki iya ya.
Aku seneng kerupuk sing ngene iki, Mak. Ayo ayo. Monggo Mbak Yati. Sami-sami. Kok karek ini ya? Iya, karek mak kres-kres ngono, Mak. Godhong sing elek dibuat. Iya. Oke, Mak Pedo Jah. apa ora? Gak, enggak, Mak. Ini lho, Dek, Tan. Apa syuting? Oh, gak usah. Ora usah syuting, no. Yuk. Melok, Bu Yo ndak ketok lah. Intan yo jejer ibu kene lho. Bah, kene lho jejer ibu. Ketok, wis ketok. Ketok ya. Iya. Ngono ki ada sing godhonge ora delokno. Tapi wong godhonge inuk yo, Nduk yo. Iku tuku Mbak tukune ning ndi ki, Mas? Dikasih Mbak Nati. Dikasih Mbak Nati. Oh, jembuk kei duwe, Mbak, mahku. Nek bu ngono gelem, nek lumbu gak usah. Ngono. Nggo mbahi pemirsa request-e adalah jangan asem Karo tanpa tompo lombok lombok dicampur karo entek. entek. Entek ki ngisorane lumbu lho. Iki Entek. gatel ya, Bu. Heeh. Lumbu kan gatel, masa gak gatel ya? Aku tahu pemirsa ngoceki lumbu iki entar nek ning samping kula ya kan gak ngerti tak beset ngene. Lah kuwi lumbune kecucuk ning mripate Intan. Waduh, Bu. Langsung kuwi tak hapus. Terus tak dono Mbak Indah lah ya. Gorene, Bu, tak nggone kenang-kenangan nek Intan tahu jenengan cucuk lumbu. Lek gak sengaja pemirsa kan ngene ya, tak ngenekno ya. Terus aku ngene ya. Dekne ning sebelahku cengongok ngono. Langsung kena to. Oh, mak sesuk mak dikongkon Mbak Indah nang omahe Mbak Indah. Iya, so pas acarane gimana? Ambek mbahnya ya. Mbek mbahnya, mbek mak ngatine. Makane tak omongi saiki kuwi kuwatir Ibu. Engko ndang tanggal kuwi Mak Jah wis diboking. Ki mangan wis diboking kongkon gawekno ketan salak. Apa dimbung gawe iring-iring nganten. Lah Ibu sesuk dikongkon iring-iring antene Mas iku, Agung. Mas Agung. Ning blimbing. Ewoe Mbak Sum kan somben bar suruh. Ngono. Ki sing wedok sik sing ewo. Mbak Sum somben. Ngono. Betul. Ku ndak cukup nonthike ndak tak anu ndak. Berapa? Sak cukupe wae. Iku mana itu kan yang di entek. Mak pah. Ya. Naik orang lo. Entek. Bu naik orang. Wis. Wes. Wis. Kita ndek maju. Ora ketok kulo Intan ning kene lho nduk jejer Ibu. Oke, Ora tok. ketok. Ketok. Wes. Halo guys. Walah. Dah wes. Entek yo Aku ngene sakit iki. pemirsa soalnya flu. Nah, flu itu udah apa kok? Dan gak nyenanganku. Engko ngomong bindeng. Bindengi apa Bu enggak ngono? Bu, bindengnya artinya apa, Bu? Tapi tidak tahu nih. Lah tidak tahu nek iso ngomong ae. Oh, tidak tahu. Bindeng yo kuwi lah omongane kaya piye yo rasane Cekot-cekot iya. Flu terus ngomongane rasane kaya piye ngono kuwi jenenge bindeng. Piye ya aku nek jelasno gak iso yo Mas. Kadang internet tua kok yo. Iki artinya apa Bu? Mbah Kong ki artinya apa? Sekali dia itu tahu kalimat sing dekne gung pernah dengar. Nek nakokno bolah rokok ndek lho pemirsa. Kudu sampai tuntas. Kayak bindeng ki mah aku ora iso jelasno tapi aku roh. Genemane bindeng lah pokoknya bindeng aku gak roh jelasno nek pokoknya jelasno aku gak iso wis. Angkat tangan Bu.
Oh, angkatan. Bindeng wis pokoke bindeng ngomongku ki bindeng ora iso jelas ngono ngomongku jek kaya enek kecampuran flu ngono wis. Aku nek mbok tekoki neh luwih detail gak iso kaya Yaya mbek Yoyo. Bude masak apa? Masak lumbu. Lumbu apa, Bude? Lumbu pari. Pari apa, Bude? Pari. Lah ya pari apa, Bude? Ya mbole mbah apa Bude? Ku terus ngantek ora enek mendeke. Ya Allah Yaya Yoyo aku bingung mbok tekoki. Bingung kenapa, Bude? Mumet. Kok mumet kenapa, Bude? Ngeluh aku. Lah kok iso ngeluh kenapa, Bude? Ngono kuwi terus aku ramat wis tak tinggal turu. Adik tidur kenapa, Bude? Mbok takoki ae. Nek tak takoki ae kenapa, Bude? Ngono lho pemirsa. Aduh, nek mati aku piye nek jelasno, aku meneng ae terusan. Terus menangis. Kaya mbok takoki ngono kuwi, bindengnya apa, Bu? Bindengnya koyo gak penak awakku ngono lho. Suarane bindeng, suarane gak jelas kecampuran flu ngono lho. Marai usum loro. Dia ini anggek sawah loro, saiki aku. Iya. Wes nduk, pateni nduk. Jus. Ngomong. Sayur ke bayi pemirsa iki gak pakai maksudnya gak pakai lombok yo. Iya, oke. Aku ning ndi lho, Nduk? Oh ya Allah. Brambang, garam, Betul. sedikit gula, terasi, godong salam, laos geprek, asem. Naik. Soalnya apa asemnya ya sithik ae. Rek wes bayi, aja pedes-pedes. Aku pengen ditokol ya, Dok. Lho. Jadi Mama Susi, Repa, Bunda Dewi, dia kan masak. Sing Bunda kuwi sekalian namanya tinggu ngirim wong tandur. Sing Mama Susi ape gawe ambeng tinggu ning langgar. Kirim doa. Ambil ngomong lho, Bu. Ngomong apa nduk lomboknya rasa diulek, lomboknya 3 saja. 3 saja dipetiki, wes ngene tok. Nah, gitu guys, ibunya tak syuting dulu. Terus tak cuci. Iya, betul. Kita mencari laos. Apakah Bu Yuni punya laos? Iya. Oh, ternyata tidak punya. Aduh, Gak ada laos, Nduk. aku sakit guys. Flu. Bindeng tak nggo ngomong bindeng. Tak tekok bindeng neh, aja tekok bindeng neh ning aku, tekok ning pemirsa. Bindengnya ada apa pemirsa? Pemirsa iki melok rumah ditakoki. Bindeng apa artine? Ki apa to? Aduh. Salah kencur, Dok. Kencur. Soalnya aja tunggu. Aku mau ditakoki Mama Ii ngene lho. Intan sakit apa kok flu? Iku sakit apa? Flu. Bindeng tak nggo ngomong bindeng Mama Ii. Lah ya nek tiap orang sebut takoki bindeng opo? Jelasno ne mumet. Untuk laos saiki cilik. Wes. Dek ini yo sal. Ngopleh. Dek ini yo salwa, saiki yo aku. Nah. Paling kuwi nular. Nular. Tahune ki kok tak bacem. Heeh. Tak tunggu seperti biasanya gitu ya, nek Iya. bawang, gula abang, kecap, ketumbar, terus laos geprek. Wes semua. Kayak sushi. Dan lombone ora gatel gitu. Kuwi nek masak iki carane banyune umop ngene iki. Langsung dimasukkan bumbune. Bumbune masukno sik. Asemnya juga asem cempaluk ki nganutan. Malah sedep. Asem cempaluk ki apa asem sing jek enom.
Ini malah sedep. Nek gak enak ayam sempaluk, ya nganggo asam biasa. Wes, terus iki masuk apa jenenge? Entek minyak. Entek tales e. Betul. Wes, gantian Intan pateni sik. Cuk. Yuk, kleru. Iki nek gak tak anu ya. Iki kok dilebokno ning gone bumbu bacem. Iki bumbu bacem sing masuk tahu. Ini. Iya, tahune Ini iki ya, lho. ya, Iya, kuwi ya kuwi tempe gembus. Tahune toto kaya ngene. Satu-satunya. Kok lak ora tak kandhani pemirsa ki kok mlebu ning gone bumbu bacem no, jangan bumbu. Alon-alon nduk nyiprat engko alon-alon. Malah kena sikil. Iya, nyiprat ku malah kena Intan eman-eman. Pelan-pelan. Tahune cukuki. Nah, toto. Genine sedengan ae. Jadi iki mau kan bumbunya dulu toh, baru kemudian talesnya wis meduk. Nggih toh. Kemudian terakhir adalah lumbunya. Kita lihat. Yes. Kemudian lumbunya masuk. Bisa ya. Iki adalah kukus-kukusan nih Mang. Ndek bengi entuk berkat Dik Dewi iki enek mendut, enek nogosari, enek gedang melok dilebokno. Iki sing tak kukus iki mau telo karo tales. Adem rene nduk Tan. Jadi masak sambil memberikan senyum. Wes, kuwi saiki tempe embuse nduk. Wes pelan-pelan ya. Kabeh masuk langsung blung ngono ae. Golek Sus nyanyi apa kae? Mama Susi nyanyi apa kae? Wes bener. Tak cemplungno kabeh. Iya, waduh, sik HP-ne ngebleng. Kayak ditutup lah Tan. Piye ki HP-ne? Nyanyi sekali sik. HP-ne rontok anu, korek. Iya, dianu gak iso. Oh, ora iso iki. Dicilikno gak iso, digedhekno gak iso, dianuno gak iso. Ngunci. Iya ngelek. Lah iki lagi kena. Wis nduk wis. Saiki genten lumbune masukno. Di sini ya. Iya. Lumbune masukno. Maklum. Aku tanganku ijek gatal soalnya. Iya. Kamar mandi. Ijek kamar mandi. Iya. Awas tangan minggir. Wis nang cek tangane disabun, he? Aku nek masak gak salah. Iya, bener. Makasih ya. Nggih pun pemirsa nggih, demikian cerita pagi ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan hubungan yang saleh-salehan pemirsa. Pun request Mbah Yi sayur lumbu asem kanggo karontek ajeng diuyupi pemirsa nggih. Wis mulai menuju arep mateng. Sabar. Wis Tan. Intan pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madhep rene. Cus. Tegak muni pinggir. Masuk tinggo repa. Iya, tinggo repa isa-isa. Cuman nek tahuku bolong mbok apakno iki mbok cuwil. Gak apa-apa. Iki biasanya nek pakai duduh kelapa malah lebih jos sih pemirsa, lebih nuk. Terus habis ini digoreng, terus ben sampai anu sat. Kok diwali ngene kabeh. Wis selesai.